Wah, ayam jago ini metu ga? Karena cekelan. Sudah sah. Dang, cekelan dulu dang, cepet. Kelem ya nek ra dikek pakan. Oh, kudu kek pakan. Ya wis rasa. Dingin. Ngono biasane mbak ono gak. Lah sing ndi? Sing kuwi to. Ayo rono. Wah, pitik era nek sing metu lin. Oh, lah kaya dik. Isong yang gitu kayak gak biang atau kok berani rong tak air gitu lin gitu lin nah kayak pengen renang nih do mono karap mono nek karap pun renang ini Jogja loh gue PTE si wedok sing dilin. Si wedok endi PTE? Kira tok benceng kita ora sing ireng iki lho. Dia ya nurut tenan ra. Mam se. Isi semua. Nit. Ayame cewek semua yo cepet banget ga. Mendok kabeh tadi. Galak banget iki. Nakal iki. Wah. Tasku sa. Mas. Ada. Ketok babu. Galak. Rasa. Rasa. Apa e cok ae? San mantel ul bocok. Sing wedok iki